Kasrepan tingkah ingungso opus mat doning hidoro prayuk hakiang koni lungguku Sendika mangesta ageng kau Semunuko kareng itruk lan bagong Gih, sen Kepenak bangun ngulung Gih Kakang mas Gatuh Yai Kruto Laras Gil Dawah kalon Kulo sakit Pinanggio kalian patuh Nadyan kirang prayok kula ngaturaken sumpah pangabekti mugi konjo wonten ngarsa paduka kakang mas ya pusnak ompo tiba sampun padha yai inggih sanget ing pamundhiku kakang mas Gatotkaca ya menawi kepar Kulo asup pawarto kados pun anggen paduka kautus dening Kanjeng Rama Arjuna kinen sowan wonten negari Nyawangsa menapa wonten rembak ingkang sampun matur padhaukipun kalian kangpo Karnawati kakang kasempatan aku suwanono ing asane wong awung aku pepanggihan lan aku matrono ing asane opo kang dadi sediyane kaum lawan kakang Karnawati lajeng kados pundi kakang Ora suwi marung sinak lawan rawuhe eyang sengkuni ing setyo nunggal karep bakal nglamarake kanggo kakang Mas Lesmana Mandra Kumara Lesmana panglamaripun eyang sempurni dipun tampik lan mekaten to kakang ora
Urang kaya mangkunur. Boten kados pundi kakang. Sumurupa mbok menawa Pasukarno boten yen to bakal nampik salah sawiji nanging ing wektu samengku ngawungku gelar sayembara sayembara kuwi mau kang awujud manten putri bisa dikerik lan dipaes nganggo kuku Kancanaka menawi mekaten kakang sumangga kula dherekaken paduka tumuju wonten ing Jodiparang kawis menika namung paduka menika putra kinasih Wawarkudra Pramil menawi to ingkang paduka suwun dhateng Wawarkudra Wawarkudra mboten badhe suwun menapa to ingkang sampun dados panuwunan paduka kakang tatamu ngaten paduka putra Kinasih lho dan lho ingkang gadah kuku Kancanaka kan pun rama lho tatamu mangke dipun sembadani lak kirang ngono to bro bener opo kang ati kandhamu karep nanging sumrupa para gunakawan lan kowe broto laras nanging kados pundi kakang aku randha tanggone swanane Jodipati awit ana ing satengahing marga aku kacandhet kelawan Kurawa dak kira ing sedya para Kurawa bakal nyandhet lakuku supaya Eyang Sengkuni bisa luwih dhisik jaluk sabiyantune Kanjeng Kyai Jodipati jagat dewa Bathara kakang mas menapa badhe urung anggen kula dedhaupan kalian kanggo Karna Wati kakang mas kuwi semar lho niki loro iki ora gampang perkarane nanging ongel dadi nggih angel nanging bisa digawe gampang neripun kados pundi loro roto laras aja tumindak puji wong lanang kaya mangkun aja nangis kaya bocah cilik wong bagus ya pikir menawi pun jodone tak tantu dados garwa paduka kok den ojo cilik atimu o semar lan kabeh nggih rayugane aku lan kowe kabeh tumuju ana ing Madukara swanane ngasane paman Janaka mabarke perkara iki supaya ana pepadhang kaya mangkono nggih Broto Laras kepiye kakang menawi to kados mekaten monggo kula dherekaken pun kumpul wonten kakang oh nggih aku monggo
Kelayono mati mati kota matri losa oh.
sedarbi pakarti nuruti marang hardaning kanepsun. Sumeneo pun kakang bakal pratelo yayi. Mirsapating sun tumiling. Sopengeran. Puspita metemendakan. Nganti keduga ngono curiga siabdi terus arep mencolot ngono bae kowe mau arep ngopo kowe kuwi menapa mboten branang raos sing manah kula sesampunipun mireng palapuranipun Broto Laras sadaya ing dinten menika badhe kawurungaken menapa malih menika acara ingkang banget dipun atenggo para kadang Pandhawa mliginipun permadi kaliyan Broto Laras Koko Prabu Dimas Kaiping kawula wonten dalem apa durung tutup anggonmu necep kawruh sapa akeh brahmana wiku kang gentur tapane lan apa siadi durung bae nganti pojo-pojo lebda ing karya mongko rikala semana sakelingku di Mas Kaipe nate dadi jaguning dipa awet siadi mangun semedi sesuci diri minangka dadi pandhita Pandhita lho cai. Peparap Pandhita kuwi abot sanggane. Kowe kuwi ya satriya ning ya pendhita. Ra yo ngene ngono to. Nggih, betul. Yo kok ora ngono. Kowe nek ana wong kandha kuwi ya sumambung rembug aja yo mu. Nek kok mboten meben kok jenenge wong lara ati iki kok piye-piye jenenge lara ati iki ya. Oke, tenang. Iya, sakit cinta. Saiki nek anake arep daupan ngono iki kurang-kurang dino tiga dene dibalekno dibatake ora yo isin lho. Nek ora kahanan kaya ngene. Engel. Engel rasa tiga anak buat salehno. Iya aku tak kondo perlu disit nggih kowe padha menengo nggih mungkin mau menengo mun nek kok gak menengo iku lho lomba kok sene kalu ya lha iya kok kene wong kok menengo terus lha iya kok nek sing gowo serandal ora kan saya pamit bagong gitu pakai lentong itu ah santai santai menang disik iki yen to kowe aran pendhita mongko mung krungu swara kaya ngono bae lah kok terus kowe dudut keris karo arep mlayu ha yen carane kaya ngono kuwi pendhitamu kuwi peparapmu kuwi selehno bae ora sah nganggo peparap begawan cipta wening kanggo sanggang nganti dina sampuk. Apa kowe kepengin diarani dadi pendhita antigan? Kowe gak ngerti apa pendhita antigan? Nggih, betul. Kok menang kok menang kok menang. Kowe nek menang muni cocok karo jasmu lho. Ngono kuwi jenenge ora sambung kudune kowe mau menang dadi dadi. Wes menang dhisik. Nggih, nggih. Dadi ora nyambung to. Lah iya kamu dudu kanu, dudu kowe. Lah iya, dudu tak keres dhuwit lho. Ketok ganas lho. Jan ora keres. Keres karo dhuwit sing tetep adus dhuwite.
cek iki apa pengen gede. Yo yo lupa mana urip iki apa? Yo kandhan. Iki lagi wikati nggih. Dudu gak usah ngene iki. Yo meneng iki mung sak perlu. Nggih. Kon dak kesuwen. Sampun barang tumindak kuwi kudu ditindingi kanthi permati. Tuna lan batine. Yen kowe mung ketemu kaya ngono terus bras. Emang samu kowe kuwi satriya apa? Drama corak. Ngono. Aku iki malah nesu-nesu nek iki. Mboten apa-apa. Sak ngarepmu. Orang ngantuk. Ini kuara kali gagung lho sak. Kang katak menawi Arjuna sampun kanunggoni rasa bawa nafsunipun ingkang abrat lan raosipun sesampunipun cinaket kaliyan Bathara Wisnu wonten ing Madukara kadosta kasunyakta samudra raosing manah Purwakaka Prabu Anangi menapa sadaya menika badhe cabaring lampah toko kongra. Ora kok. Wong lelakon durung dilakoni kok wis kandha iki kok gek ngono iki kok gek ngene. Ora kena ngono kuwi. Samubarang kang wis dumadi kuwi tegese wis kawuri, wis ora ana. Samubarang kang durung tumeka kuwi tegese bisa wolak-walik kahanan. Iso ya iso ora. Iso kaya sing mbok tintingi iso uga beda. Ora sah nganggo ruwet. Bab kuwi lelakon kudu dilakoni. Dasranane iki kudu digamblangke dhisik mula kowe menengo. Aku tak takon Broto Laras. Nuwun inggih Koko Prabu. Der, Broto Laras. Kulon kedap, kok Prabu. Kuwi mau jlentre kepiye? Nyadong itu kue ingkang kagak kok Prabu. Awit sadaya ingkang sampun kula aturaken menika saking pawar pangandikanipun kakang Mas Gatot Kaca ingkang ing tembe sampun sowan wonten ing negara ngawon. Oh ngono. Mekatenmu Prabu. Terus? Awal kuingkang sampun kula tampi menawi kanggo Karnawati nyuwun pepun inggih menika nyuwun pangreking kagem kuku Pancana ananging Prabu wawar kodoro sampun nyarujuki dateng para Kurawa lajeng kula kula odhep kula sungkawa kok Prabu kowe bingung kowe susah no ninggih nek ngono kowe meneng dhisik Gatot ninggih kowe sing ngancani Broto Laras iki bener ngono kuwi kaluhuran terus panci leres ing sekawit kula sesarengan kalian Eyang Sengkuni wonten ing awung Harun Sinang nunggal sedya nanging wong awung nyuwun pepono inggih pangripun temanten putri ngagem kuku Pancana nanging kuciwani wonten ing margi kula kapapak para Kurawa dipun candhet lampah sasampunipun kula saged ngucapi wonten ing dirgantara kula mangertosi Kanjeng Kyai sampun lumampah sesarengan kalian Eyang Sengkuni ngono kagem
yang ngono kowe ra entuk gawe. Iki bingung. Wong kok belum bingung. Lah kene iki mau gampang to ya. Lajeng kersa paduka kados pun dipopo. Wis ora bakal angel-angelan bab kuwi wong jaluke manten iki dikerit nganggo kuku Pancasona. Ya kaya sing ngopo kuwi. Aku mau ngomong apa? Pancasona. Kuwi salah. Sing leres Pancasila. Pasrah no bae marang pun kakang rampung. Aku ya ora kok kibir ngono kuwi ora. Ning kabeh kuwi mau yen isih ana niat lan gelem mereka mesti bakale ana dalan aku to ya. Ingkang nggadahi kuku Pancanaka menika namung kakang Mas Bimo. Ngados pundi menika Kakang Prabu? Kok kowe bingung bab perkara ku? Mekaten iki. Wis kowe meneng wae. Mong gari sore jam 5 kowe ngenteni matenge ya. Ngenteni matenge. Oh, wis ben diurusi bocah-bocah kari mangan. Eh, Tru. Nggih. Iki kowe. Iki kowe iki timbal. Enten apa? Jek jek kok mlayu. Iki lha golek gawe maju. Cucu-cucu ke sumo yo. Ya betul. Kenapa? Ini ada gawean yang sak jabane dinas. Jadi orang ada apa-apa ini ada renes itu ya mergono untuk kesalah. Oh, tugas iki Pak Karyan Abot yang ada mau gawe Abot kalau di gawe sini siap mergokan bakal bisa gawe karti sampai kok ke Padang bak anggone Broto Laras bakal gawe itu mau iya emang kone bakal sok orang kurang ini gimantung ada kue kula? Gimana kue? Kuncinya ini kue hah? Tidewe kok gak berkorong sago apa orang? Kenapa nih? Iya kak tugasnya apa? Sago gila itu sago gila itu sago enggak enggak kula tidewe ini gak sago enggak di Mas Arjuna wonten ya ora usah dadak padha ngenteni sesuk iki karo lon-lonan laku pun kakang bakal gawe karti sampe kok ayo tak derekake tumuju ana ing ngawongku ya sumangga kawon derekaken kok ora sarning kok ora